Nusantara kene wektu lan mangsa iki candrane kaya kayu jati kang kesusuban ruyung. Kayu jati kuwi mustikane kayu tegese pilihan kayu. Kanggo bangunan wisma luwih utama, kanggo balungane omah katon mewah. Kanggo gawe katil meja kursi luwih peni, kanggo gebyok kusen-kusen dipet kuwi luwih awet. Nanging kayu mau wis kasusuban ruyung. Ruyung kuwi kayu tunggak wite aren, kayune atos kasar serate salang tunjang malang migung, wut awutan mula ora bisa digunakake bahan apa-apa, pol-pole ya mung kanggo kayu bakar. Nah, wektu iki wis tembus lan tumus ilmu sejati, ilmu nyata, ilmu kang piguna migunani tumrap sesamane ngaurip, ilmu kang paedah maedhahi padha sepadaning para manungsa. Ilmu tilarane para leluhur Nusantara wis padha disingkur, ora padha digunakake. Kapara malah padha ngiblat ilmu ruyung kang jalari manungsa padha bingung mlaku nyang jurang cerung. Mbambung turut lurung ewadene yen dielingake ora keduwung ning malah padha kepengin teladung. Ya iki unduh-unduhane nampa ilmu kang tanpa petung. Rina wengi padha pasulayan, pating glembor, pating brengok, pating telulung. Tantang-tantangan ngajak tarung. Dasar ilmune ruyung. Ing mangka wis ana tetembungan. Sak becik-becike manungsa kuwi menungsa kang migunani tumrap sepadaning para manungsa. Ana tetembungane macan mati ninggal ulang, gajah mati ninggal gading. Yen manungsa mati ninggal jeneng, nanging jeneng sing apik. Lah yen urip rina wengi yen mung padha tantang-tantangan ngajak gelut, ngajak pasulayan, ngajak perang. Kuwi yen ora ilmu bingung apa tumon. Wong urip rina wengi kok mung ngajak pasulayan.